sesembahanku rintan lan manglimang aku kanggo mrasta mungkar lan sesembahanku rintan lan manglimang wektu kanggo mrasta bongkar lan nafsu sedolarku aja nganti kliru mong Gusti Allah sesembahanku rintan raga manglimang wektu kanggo mrasta mungkar lan nafsu Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelah kanan semangat menjawab, sebelah kiri semangat untuk makan malam. Ulang balik malah ya Pak Bu. Ayo sing dahar diindekne sik. Ayo kita jawab salam bersama-sama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun ingkang jawab salam kula dongakne kathah rejekine. Sehat badane, panjang umure, gendang lunas utange. Sing kari buanter tur kompak nggih. Matur nuwun. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wa mursalin sayyidina Muhammadin wa alihi washabihi ajmain amma ba'du. Ingkang kawula hormati sesepuh bini sepuh wonten tlatah dusun Hulurejo Gadungan, ugi kang kawula hormati ingkang hamengku gati dalu menika panjenenganipun Bapak Ali Mustofa dalah Ibu Anis, ugi ingkang kawula hormati pinanganten sarimbit Mas Rizky Ardian Wijaya kalian Mbak Ismawati Wulandari, ugi kang kawula hormati keluarga agung ugi tamu undangan ingkang sami rawuh dalu menika. Ingkang sepisan sumangga kita ngaturaken puji syukur wonten ngarsane Allah taala ing dinten rineng kalenggan menika kita sedaya saged angrawi pahargyan ingkang agung menika
wonten dalemipun Bapak Ali Mustofa dalah Ibu Anis kanthi mangayu bagya dawuhipun pinanganten Mas Rizky kalian Mbak Ismawati sedaya tansah pinaringan bagas kesarasan Allahumma amin. Sholawat salam boten kata lumpen katur kunjuk dumateng junjungan Nabi kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kula kalih panjenengan sami tansah pikantuk syafaatipun wonten ing yaumul akhir Allahumma amin. Ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan dumateng panjenenganipun Bapak Ali Mustofa dalah Ibu Anis ingkang sampun kersa nimbali kula anggenipun dalu menika ngunduh mantu lumantar kanca-kanca campur sari mayangkara niken salindri nyugata tamu undangan asung panglipur kagem sedaya para rawuh ingkang rawuh ing dinten menika. Mugi-mugi sabibaripun pargian dalu menika Bapak Ali Mustofa dalah Ibu Anis tansah pinaringan rejeki kang kathah barokah, pinaringan lancar usahanipun, tinebena saking sengkala rubeda, pinayungan rahayu wilujeng slamet. Amin. Kagem pinanganten sarimbit Mas Rizky kalih Mbak Ismawati, sakinah mawaddah warahmah ugi barokah, mugi enggal pinaringan putra ugi putri ingkang soleh ugi solehah. Sumangga Bapak Ibu dipun midhangetaken menika pasugatan saking kanca-kanca campur sari mayangkara nikah salindri.
dan juga Mayangkara Niken Salindri luar biasa. Pripun Bu, meriah napa meriah? Waduh, kewareken iki. Sah iki kewareken. Nggih, matur nembah nuwun. Bu, sampun wareg dereng? Pripun Mayangkara napa sae? Nanggap dhewe. Somben nanggap nggih Bu, kula dongakne akeh rezekine ben iso nimbali Mayangkara. Amin nggih, matur nembah nuwun kala sampun jumeneng sedaya waranggana saking Campursari Mayangkara Niken Salindri Group anggenipun sowan wonten tlatah dusun Bulurejo Gadungan Wates dalemipun Bapak Ali Mustofa dalah Ibu Anis nggih menika kanthi pahargyan ngunduh mantu nggih menika ngunduh Basuki nggih basane Mas Predi tak gawe nggih menika Mas Rizky Ardian Wijaya kalian Mbak Ismawati Wulandari selamat selamat menempuh hidup baru. Nggih matur nembah nuwun kagem sedayanipun tamu undangan ngaturaken sugeng dalu sugeng rawuh sugeng ngerahapi dedaran kang sampun sumadya sinambi yamirsani Campursari Mayangkara Niken Salindri nggih dalu menika lain daripada yang lain spektakuler anggenipun sowan wonten dalemipun Bapak Ali Mustofa dalah Ibu Anis biasane waranggana niku namung sekawan gangsal niki wonten Jirolu Patmo eneme niki sinden damel tumbal nggih Pak Ali nggih. Nggih niki sinden gocel niki mengke damel tumbal pabrik Pak lek saged monggo damel krecek nggih saged. Matur nembah nuwun. Nggih dalu menika luar biasa kanca-kanca Mayangkara bajunya baru semua. Ya. Sing ngurung MC-ne tok iki belas. MC-ne kon nggih dhewe. Yo nanjake waranggana ingkang sampun sumadya menika nggih sampun lerem anggenipun Asosari Raya nanjake waranggana ingkang angka sepisan sumangga kula atur minggah wonten pepanggungan Abi Khairunisa Mayangkara Niken Salindri lah sumangga sugeng dalu Abi Sugeng dalu Bapak. oke asik sowanana bulu nejo daleme Bapak Ali Mustofa Wani matur nuwun asik Nedenge kangen sliram
Wes rasakan. Lama tidak muncul lagu ini, Iya. akhirnya muncul juga. Dudah Mutiara Kependem spesial iki dino iki lain daripada yang lain. Lain daripada yang lain. Iki mau judulnya apa lagune ben pirsa kabeh. Tatu Tresno. Tatu Tresno. Iya. Iki mung lagu. Mung lagu. Ya tinggi sinau karo mantene aja sampai nggawe Tatu Tresno. Ngono. Iki juga piwulang dan pituduh. DJ Mas Bambang. Bercinta ataupun lagi kasmaran aja sampai nggawe tatu. Iya, lho Mbak dirungokne ya Mbak Mas. Wah, selalu Iya. jangan khawatir. Nah, Sampun. ini tadi dalam rangka apa loh Mas Iki Bambang? mau ngunduh mantu. Download. Lho kok iso download? Ngunduh ya apa? Oh iya ngunduh Download. download ya. Download Download. mantu. Sing di download sing di lanang kowe wedok. Yo Oh, yo. wait. Iki nang daleme Pali nang daleme. Pali. Yo. Ali Mutota. Loh, Oh, sami gitu. namine sami Mak Pali Mustofa. Nyun sewu Pali. Niki Pali Mustofa ingkang kecer niki Gali Mustofa. Ali. Sing beda nasib. Sitoke juragan kambil, Pak Ali juragan kerupuk. Tapi apik Pak Ali kae uripe. Ali Mutota yo. Wah, kae mek. Ya penggaweane sing melet-melet itu nek. Iya. Biasane nek elep melet-melet. Melet. Iya. Padha jenenge beda nasibe. NC Mas Bambang. Nggih. Matur sembah nuwun. Matur nuwun dongakno ngantene nok Mbak Itmawati karo Mas Rizky. Jalan-jalan ke kota Mekah. Cakep. Liane gak muni cakep. Munio cakep. Sindene gak cakep. Sindene pecat. Kok Kau gak pecat. aduh dapur babu ning ngene Gue ta. siapa lo? Wah, ayo ke Mekah cakep. Jalan-jalan ke kota Mekah. Cakep. Jangan lupa membeli sajadah. Cakep. Aduhai yang lagi menikah. Cakep. Kita doakan sakinah mawadah warohmah. Amin. Oke. Alah, ora sambok kepekne sak ngrebeki kuping. Amin amin. Muga-muga dongamu dijabet dening Allah taala. Amin. Oke. Matur nuwun Mas. Matur nuwun Bambang. ugi Mbak Afi sampun ngaturaken Tatu Tresno, ugi ngaturaken sugeng kundur sugeng tindak kagem tamu undangan kang sampun rawuh. Matur nembah nuwun rawuhipun ugi sampun paring donga pangestu dumateng Mas Rizky kalian Mbak Ismawati ingkang tasih lenggapi narak sumangga dipun rahapi dedaran wonten ngarsa panjenengan sinambi mirsani campursari Mayangkara Niken Salindri ya nandhake waranggana salajengipun bibar Mbak Afi ya nanjake putri lope-lope Mayangkara lah sumangga sugeng dalu Terima cahayu kasih Mas Bambang. iya putri ni hao ma Belum saya judul. oke Mayangkara asik Selamat malam buat tamu yang semuanya. Parasmu tansah anglem-lembi ati sinawang lan ndadari riring pangucapmu tansah Bersamamu sayangku Sino kang dadya puspita Haning nendro Ngamboro Kang kidong Anganku Pangatansa Sumanding Kahan siro Parantini Imbangono Ero mudaku Ngalus Rikmamu Ojo masih bersama dengan Mayangkara ada putri lope-lope Ya Mas Bambang. Pelangi Audio IFP Multimedia Dwi Lektek dan juga ada Raffi
ta iki mau? Sejantungnya kalbu. Sejantungnya Mas, kalbu. ya. Nah, ini buat mempelai berdua Ya tentunya. spesial buat mempelai. Mas Rizky dan juga Mbak Ismawati Wulandari. Mbak Ismawati ya. Iya. Ya didoakan ya Mas ya. Banyak doa semakin dijabai oleh Tuhan Yang Maha Esa. Dongane rasa akeh-akeh Piye? ning berguna. Apa? Muga-muga Mbak Manten cepet hamil. Oh, ngandut, Iya, bobot, Mas. garbini. Heeh, sing digoleki apa to Mas nek ra kuwi? Ya mung wujuding taline asmara ya kuwi mung jabang bayi. Muga-muga enggal pinaringan putra putri ingkang saleh uga saleh. Amin. Jabang bayi nek sampean jabang apa Mas? Jabang Ke? iki lah aku jabang bayi. Dadi iya. Heeh. Heeh. Sampun. Sampun. Nggih. Inggih. Kembali ke habitat. Nggih. Matur nuwun, Cak. Nggih. Sinden kaya blekok moncrot. Wah, mlakune. Wah, sindene komplit pokoke dineke enten sing nom, enten sing sedengan, sing tumuk-tumuk bungkuk nggih enten nggih. Niki sinden wis mambu PPO. Nggih, matur nembah nuwun Bapak Ibu ingkang kula hormati ngaturaken sugeng dalu sugeng rawuh kagem tamu undangan kakak temben rawuh sugeng rabi dedhereng ingkang sampun sumadya. Dalu menika mayangkara niken salindri asung panglipur dumateng panjenengan sedaya dipun sengguyung kalian pelangi audio wonten Dwi Lighting wonten VIP multimedia dan juga shooting dari Rafa siapa? Nafe Nala Rafe Nala, makasih buat Rafe Nala dan juga teman-teman YouTuber yang lain. Saya ucapkan selamat malam pemirsa yang ada di rumah, selamat menyaksikan Campur Sari Mayangkara Niken Salindri. Tetap dukung terus Niken Salindrinya, amin. Dan juga Mayangkara tentunya. Live streaming juga dari Niken Salindri Family dan juga Royce Channel dan teman-teman YouTuber yang lain. Matur nembah nuwun. Monggo mangke Bapak Ibu yang ingin foto bersama mempelai berdua silakan bersama Reva Nala. Angel metu jenenge. Nafe Nala marai urung dingeki Nafe Nala. Oke, matur nembah jot ya nanjake waranggono salajengipun kula aturi Bapak Ibu sumangga kanthi lenggah sekecom midhangetaken mirsani Mayangkara. Yuk ada Rinpi Mayangkara lah sumangga. Waduh Wilujeng dalu. sugeng dalu cahayu. Pripun kabare? Apik, Nduk. Sampeyan yo apik to. Alhamdulillah. Sama kok tambah bagus loh Mas. Malah matur nuwun medake kok. Oh. Nangis sajroning atiku nalika siramu ninggalku apa siramu krasa aku kudu sampai karo sapa tak suwun rino lan wengi muga-muga Gusti njabai sapananggonmu pengi bisa kupon kaya dueng uni. Kok ngawur to? Kok ngawur to? Iki nyampet to iki. Iki mah kok terlalu semangat iki jane nyampet to, Mas? Biasa cedek omah lah ya. Wah. Pani nyapa to panjane kamu ki kenapa to? Ket mangi tak salang-salang dhek rada gimana?
nuwun Iki sewu. pisan yo ngono. Sampun telat jeng. Sampun telat nggih. Nuwun sewu kupinge dipun rungokne nggih. Dene. Mutong. Aku bolos apa iki to, Mas? Bolo dewa. Lor kene lho. Wes iki aku sudah. Tulimo sak klosone. Apa iki? Anu warung iki lho. Wah. Cacah mampir. Mas Bambang, sampun. Ya, Terima Bu. kasih. Dereng lagune. Oh, dereng, Mbak. Tak kekrek ngono ya. Apa Mas terusane? Nang Ojo lali kawelingmu Uga manut namas janji-janjimu Aku kang setia satu Ayo Mas Hasan. diparingi dalane angel rawuh. Nangis sajroning atiku Nalika sliramu ninggal aku Apa sliramu rasa Aku kudu sambat karo sapa Tak suwun rino lan wengi Muga-muga Gusti bisa kumpul kaya duwe uni Taun ngono widonanku kaenteni ning pucuke tresna balana bebasane monggo tanah siramu wae Ojo lali pawelingku Uga manut kang wis janji-janjimu Aku kang setia satu tak ngerteni nanti sak balimu Ayo Kayak nyumet mercan. Nah, bisa kas yo. Ya. Wah. Ojo! Alhamdulillah. Duh, ngombe barang. Gak Oh, sama nong mencot-mencot mang ya kesel toh, Mas? anggitmu Oh. pecut ajaib. Jajal nah.
Suara. Wis gak kena wisan. Petute mlempem. Salah sampeyan ngombe barang. Kasep, yo. Nggih alhamdulillah. Setunggal tembang sampun katuraken nggih Mas Bambang. Katresnan. Ninggal katresnan nggih. Muga-muga Mas Rizky kali Mbak Ismawati ojo sampai ninggal katresnan. Nah betul. Selalu cinta dimanapun berada. Selawase yo Mas. Iya, selalu dekat di hati. Iya, meskipun ada ning atine tetap nyawiji. Oh atine panggah mepet ngene. Iya mau mepet. Oke. Oke. Terima kasih Mbak Rinvi. Iya, semoga dilanjut Mas Bambang. Matur nuwun. Kalau Mbak Rinvi sampun ngaturaken ninggal katresnan, katur kagem sedayanipun ingkang sami rawuh. Ya, nanjak Waranggono lah iki. Alumni ning kangenku tanpa upama. Aku nek betul cacita iki kiloku kaya metes so. Bathuk. Ya, nanjake wayang lawas atau Waranggono babat. Ya. Kurang siji jane uhune. Ya, muga-muga iso melu terus ya. Amin. Ya. Ada pesinden yang dulunya ikut Mayangkara tentunya. Mbak sekarang pun juga masih sayang dengan Mayangkara dan juga Niken Salindri tentunya. Yo, ada Hani Kusuma Mayangkara. Lah, sumangga. Hani. Nama Mas Bambang Sukrasana. Oh, Sukrasana. Mas Bambang Balongo. Kangenku tanpa upama karo jenengmu yo. Semono uga sliraku Kang Mas. Iya. Iso kaget. Ora. Iya. Senyum. Aku ngenteni tekamu kaya ngenteni mudani wanyu janji matan sasamitan srenging kalbu semua bapujanku tak jalajang citra janji dogang Jarane senggak kaya ngono kuwi ta. senggak ombesang iki lho. Kuwi lek senggak ngono kuwi keluar kono lho. Kono kuwi ya. Kowe aja lambe goder lho. Wis enggak barang iki ngopo? Oh jawane kangen Wino. Kulit oh tinumbas kowe ya. Ya ampun. Engko gegek sampean ae Mas. Iya patra aku ning Astagfirullahaladzim. saking kangen marang jeneng sira. Ngono ya Mas. Muga iso gak. Kangen tenan sing mirsani uga kangen. Heeh. Teko ngendi Mas? Teko Surabaya. Ya. Keledang kae teko beranya janji datang cipu
Niken Salindri angentane katur kagem sedayanipun ingkang sami rawuh mugi-mugi saged dados jambining saya amin matur nuwun kagem sedayanipun. Matur. Gimana kabarnya? Alhamdulillah baik dan sehat. Aku mah ngurung nyium sampean. Mbak cium saiki. Aja. Lampune mbok pateni apa tak pateni? Sedih lu teh. Gile teh. Engko ning mburi ya. Heeh ya. Aku iki mau mbagi akeh hek. Masa ta? Matur nuwun. Sampeyan sing kendang barang. Kangen. Karo sing ngedram barang. Karo sing nabuh kuwi lho balungan barang nggih. Sing ngedram barang, sing rupane kaya maling gitu. Heeh. Kok maling kok? Kamu udah lama ndak jumpa sama aku, nanti cium juga ya. Cium tungkak ini belum ora. Oke, Mbak Hani terima kasih. Sama-sama Mas Bambang. Wes muga-muga sedonga dinonga alhamdulillah iso ketemu maneh akeh sing kangen lho karo Hani Kusuma. Iya alhamdulillah. Temu kangen ya ini. Iya temu kangen. Mumpung prei yo, Mbak. Heeh, mumpung prei. Ya mumpung iso nderekne Mayangkara. Oke. Ya mumpung kena nggih ganjel genepan kok ya. Sudah ya Mas Bambang. Nggih, matur nuwun Mbak Hani Kusuma. Nggih, ngaturaken kala wau angenteni sampun katur kagem sedayanipun ingkang sami rawuh. Matur nembah nuwun kagem tamu undangan ingkang sampun kersa rawuh, sampun kersa paring donga dumateng Mas Rizky kalian Mbak Ismawati, mugi-mugi anggenipun kondur tansah jinangkung rayi wilujeng slamet. Ingkang tasih lenggapi narasumangga sinambi ngrabi dedaran, sinambi angrantu Mbak Niken persiapan untuk menghibur panjenengan semuanya. Tidak lupa saya ucapkan selamat malam sugeng dalu Pak Didik, polisi budaya, matur nuwun dari Polsek Wates dan juga senior saya. Wah, sehat selalu Pak Didik. Senior saya Mas Freddy, Pak Wo, sehat selalu kagem panjenengan. Iki tesek sederek karo Mbak Niken kowe temu kangen nok. Ya, nanti. Niki payahe sapa Mbak Niken? Sampeyan sik napa buta lo ceret niki riyen? Niki riyen, Sri Bombok niki riyen.
Menika pesenanipun Pak Ali, menika pesinden pagebluk ya Pak. Nggih, pesenan jenengan nggih menika. Sinden pagebluk menika nggih sampun jane sik enom ning dompo ta ngesakne niki. Ya. Aku lek karo yuku sita ijan wis kaya lenga karo banyu kaya kucing karo tikus. Ya, nanjake Nining Banana Thousand. Yo. Sugeng dalu Mbak Yu. Sugeng dalu Kang Mas. Sehat nggih. Yo ngalah yo. Minang karo niku. So, sinden tuwek bene. Piye Mas? Hah? Piye? Ora. Kowe ket mangan nuwek-nuwekne aku. Ora ngono marah nyamuk. Kene cedhek padepokan. Iya mamu pojok kono wae bakul pecel. Nuwek-nuwekne rumah saku. Menika kentongan ya. Bakul pecel iya kowe kondang ning ngene. Pisan kas mbok tuwek-tuwekne. Nyatane kowe mriki kualat. Nyapa kualat kaya ora. Pak kami tua menek rambutan. Apa wi? Aku nadyan tua. Kena nggo isu-isukan. Potongan kaya coba bakal kena nggo isu-isukan. Modalmu kowe seneng karo aku? Gak. Kan biyen ngeser karo aku. Sudi. Cara kowe ngeser karo aku, sida karo aku. Anakmu wis 3. Saiki apa wis duwe anak kowe? Rabi pirang dino? Alah iya ya. Tak sabar-sabarne. Kene lho yu sabar. Yo ali. Oke. Tak sabar-sabarne tiwas aku ngomong pakku wirang gak sida rabi karo sliramu. Jebule kowe kualat. Wah rupa. Gak iso ngene. Ngenyakmu. Aku ya pangga iso ngalor. Sinden ngapunten sinden remason ya delala. Mambu remason ra apa-apa, Mas. Awake nyelosi ya botol Yakul. Bang. Sarungmu jiko nek gagasi. Gah bene PN aku sarung tinggi dah. Kalem arep bongko apa ajae. Ngombe sik. Aku lek bongko mesti ngejak awakmu, Bang. Aja aku jek aras-arasen budal. Wis to disik aku gak nututi tapi. Mong aku jek repot. Pas demek-demek. Tokormu. Wong kowe asline yo kangen karo aku wae. Tangan cerigis. Aku angger biasane sing mbok demek ora ngarep ora mburi. Kencenge. Aku bar musuh Nining mesti sesuk tak periksane puskesmas. Apane, Mas? Santengen ora. Kan laneng. Sowi gak ngene, Bang. Ya ngene pisan gak suwi, Bang. Kan lho. Tekan ndi, Mang? Kok kene tengah kene ben ketok disoting kene. Aduh. Ya ngono.
berkeliling-keliling kota. Tan balik kota apa setiane jalan. Mosok si tuwek motone cadok ngono lho. Dalane kae lho. Aku dono arep golek saweran nang gone Bapak Ali iki lho. Ali iki lho. Beh, kowe iki Wah, bayar aku sentek. Aku mape budal tega, budal tega. Dintane sik. Aku ya puwek karo Bapak Soleh nyoh bayaranmu kabeh. Lah aku lho saiki iku Bang. Malah pun panjenengan pateni nggih tumbal kerupuk ngono apa piye? Bang, kuwi mantanku kok iso arep nggih tumbal. Bapak Ali ki mantanku. Pak, oh mantan bos. Mantan juragan mesti. Sawi karo aku. Pacaran? Oh, gak, Bang. Apa? Aku ya cetak opak. Watak kere dadak situ. Aku cetak opak kepoanasen, Bang. Wah. Terus? Gaya aku semaput. Semaput terus ditulungi Pak Ali. Kon mulih. Terus karo Bapak Ali digendong ngene. Ya Allah. Ngene terus gayaku semaput neh. Semaput. Terus aku dikai napas biatan ngene, Mbak. Ayo. Arep mbok praktekne aku kowe. Ayo. Oh. Kowe bar mangan batang kowe ambune. Awakmu lek nguyuh mbok goceki tangan tengen to? Tengen. Ha kok pusing. Ora apa-apa malah gauri. Lah aku lho roh kae lho. Pali ya. Kae Sapa Pak Ali? Nyapa? gak digoceki dadine ambune wangi. Caedan aja ngono Pak Ali. Boleh pancen lepas setir. Iya ya. Weh. Sing nyanyi nining udane teko. Ayo. Ayo mudhun. Lho urung nyanyi neh mbok menawa kok Golek terang. saweran. Has gak mayang kara golek saweran malu. Tenan lek dikai dhuwit mo. Tampani. Nah. Ayo. Kowe kok cekmek karo aku to? Alah wong tuwek lho gek ora. Wis kari badan. Aku jek duwe lho. Apa? Ngempet sing lanangnya. Jangan terong, Bang. Apa? Lawe kerupuk. Jangan terang lawe kerupuk. Kencenge bokong lho. Aku jek duwe. Apa wi? Jenenge Ayo. Turi putih. Tak kekrek ngono. Ayo nanti lanjut nih. Astagfirullahaladzim. Nyapa? Ayang bebku. Kabeh-kabeh. Aku nyapo lahir kok gak bareng niken kae. Sing nikane moh lahir karo kowe. Aduh aku jambe sinigar karo niken. Aku terus gendaan karo tukang ngendang. Kowe jambe sinigar karo niken. Aku Niken karo sing tukang apik kowe sing bosok lho kowe. Bang kowe kok panggah ngelek Ora aku. ora, sing paling apik. Dan nyanyi lho, Neng. Dan nyanyi ngene. Ra iso. Bismillahirrahmanirrahim. Nyanyi. Udan sesuk tutukno saiki mandek dhisik. Aku tak manjing sak ora-orane ki engko oleh imbuh. Sesuk tinggi tuku gas. Dongane dhewe kangelan dongane sak kanca. Allah. Ayo. Dongaku mesti mandi. Mandi apa? Malah deres lho ngono. Dongamu tuwale. Enek Bagong. Apa? Adike jenenge Petruk. Heeh, terus? Ya kencenge Bokong jenenge Turi putih. Tak kekrek. Lah apa neh? Iya. Nah. Senengane. Ya, Bapak Ali. Bapak Ali nyidam sari. Aku tak medun salim Bapak Ali sik ya. Salim ora apa-apa. Mumpung kowe jek urip. Bapak disiapne gak? Siapne surat Yasin mawon, Pak. Aku tak rono ya. Beh, tabuana kemi dikethek. Tung, kebo giro. Tung.
bakul sego pecel penak direwangi gendeng to, Nduk. Ana. Diparani ngono. Wah, momonganku tambah siji. Kendange sang ganteng tutukno. Wah, kendangmu dikethek. Ah. Sahur, sahur. Sahur. Anu Bapak Ali diutus kalih Mas Bambang. Oh, lagi Ora gudeg. ketang patang lembar. Ora. Singane 8. Aja gawe jenengku tak kekrek. Kowe gawe jenengku tak kekrek tenan. Anu dikongkon Mas Bambang, Mas Hoteng, bayar dingi lali. Ayo lemekan jarene. Meneng. Iki lek ra di ngene iki. Tanganmu pesing. Ngomongin nek nguyah kon lepas setir. Bengung iki lho mike. Ngene. Anu Mas Ali kalih Mas Bambang kan nyuwun imbuh sindane 8. Wop, bocah. Mboten paling mbok cekak glegek kula mboten paling. Lah piro? Patra lambene bakul sego tumpang ngene lho. Sak panjake jalone gak? Weh, kowe iki aja ngisi-ngisi to, Ning. Lah bos sih lah. Iya. Lah Tanganmu lho. Mak. aku lek demek liyane kuwi gak seneng. Anu jenengan Pak Didi nita bedil ndase iki, Pak. Wis berisik. Mas manten, tak dongane panjenengan sakinah mawaddah warahmah. Enggal pikantuk taline brayat, Mas. Ora usah akeh-akeh. 8. Aja kaya Bambang ya, Mas. Lagi iki sinden ra digatekne karo manten. Jarno Mbak anggepen kuwi anu pesugihan ngono ya. Dianggep kuwi anu lelepah. Mas manten sampean gak pengen nyawer Bambang to? Lah iya kok aku terus Liwat aku. kowe kok tak kuwasi Iya, lho Mas. ngono. Anu amplop mburimu bukan, Mas. Aku nyawang mantene iki seneng iki. Iki lho ora iso melek dhewe meleke. Nah, ombo. Ku calon manten. Panjen yo Cina kok kaya ngono. Kaboten idep Kuwi Cina. Cina. Ya ni hormat cecek dadi Thomas Salim Manggolo. kalem aku ya anu Mas aja kaya Bambang dadi manten kuwi seneng. Gak Mas. Ya maaf lho Mas. Salim. tanganmu lho. Kuwi lagi tas dadi manten mbok. Salim Mas. Salim. Oh, Kowe kok walus. culno Mas Amne tempe bosok kuwi jan. Kulno nggih tumpang ngono kuwi. Anu. Kula sampe dibukane bubuhan. Aja sing pucet ya Mas. Gak kowe enak ini iki. Tuk. Cah iki kok ndremis to. Anu Mas iki tak balekne gak penak aku karo iki lho. Saman buntu 100 ngono wis. Lho lha piye mek 50. Weh, ya ampun Gusti nyuwun ngapura. Mayangkara iki wis luweh-luweh lho. Sapa ning? Alah Bapak Soleh Nasun kok tak gembokane. Tak balekne Mas. Rumah saya Bapak Soleh bayi. Tak buntu. Digemboki. Iki buntunan 100. Ayo. Ndang balik ning kandange. Aku gendong Yo. lumayan gas mundak kena gitu gas. Isine boneka labubu no. Aku ngomong sitok kae urung mari ganti sitok enak. Bayaran piro iki? Wes medun. Bayaran piro? Alhamdulillah. Ngomong wong limo kabotan kok sitok neh kaya buta cakil iki. Ken, Nyanyi. wis to Ken, alhamdulillah sampun sembah nuwun saya mawon. Kula dongane kathah rezekine bar Kurang nalikane ijik to. Jek Tukang syuting gak nyawer to. rupamu kok malah kok tak amal ngono. Digarap rembek sesek gawe kuwi apa jenenge ngene angel drum. Anu nggih gitar. Yo. Colopot melek. Ali Mustafa garap sing rembek sesek. Mama minta yang pergerakannya seru. Kowe kok ganteng melek kon ndi le omahmu ndi le. Tanggapan melu Mayangkara laris nggih ceplek. Kowe duduk ceplek iki kawat ditekuk. Kira-kira poso didol. Nah, Nalikane kurang rempek, Jaipong. Nalikane rai dalu
Iya. Tabuana Mas. Tabono. Aku lek mbok tabuhi semangat. Bobok jaipong tok, jaipong tok, jaipong tok. La ilaha illallah. Kowe lek panggah gak seneng kambekku omong kok. Aku nolak awakmu mergo awakmu iki lakune ngalor ngulon, Bang. Ora usah ngono. Hayya. Kemen-kemen cubung. Aduh, dadi pampir. Hayya. Wes. Mandeke kok ngene. Sik. Sik. Mandeke kok yo golek pas linggono kene. Mbok petone dulure. Nggih.